Truk, Petruk, Reng Gareng. Ye, Kareng ngadir, tangane Ceko sikile gedhe ki Gareng ngadir. Ayo ngono kuwi. Petruk ndi Petruk? Lagi Petruk kejepit ki nang mburi dhewe. Yo, siap hadir. Oke lah kalau begitu. Awake dhewe wingi budal mancing ka lho nang kono nang bendungan nang waduk kae. Ya toh? Ade iki budal mancing nang kono kae. Wah, enak yo. Iwake akeh banget. Terus mulai iso dibakar, iso digoreng ngono enak. Wah iya Kong. Kok kalau yo pinter men ngono mancing. Ning iku ana pitutur, Kong. Pitutur kowe nek mancing iki yo kena iwake tapi aja nganti butek ngono. Kena iwake ning aja nganti butek. Maksude apa? Ya maksude itu adalah banyune aja nganti butek banyune. Kena iwake aja nganti butek banyune. Ketika kita berusaha mencapai tujuan ya toh, mungkin kowe tujuanmu arep nggegayuh cita-citamu, kowe tanpa harus menimbulkan kerusakan, tanpa harus menimbulkan perselisihan satu dengan yang lain, tanpa harus kamu, istilahnya ngejloke kancamu, ngejloke sedulurmu, ngono kuwi. Nek mancing kuwi ibarate iki gur pitutur ya toh, pitutur ning artine iki sangat mendalam sekali jenenge pitutur Jawa ya toh. Pitutur luhur ki rungokno pituture Ki Lurah Semar Badranaya. Kena iwake aja nganti butek banyune ngono ya toh. Berusaha ketika kita berusaha, mungkin berusaha mencapai tujuan, aku ki arep golek apa, cita-citaku ya toh, pengen duwe motor mabur, duwe bis, ya kowe tanpa harus menimbulkan kerusakan. Contone kowe ya ora oleh ngono kuwi untuk mencapai cita-citamu kowe ora oleh colong jupuk ngono ya toh. Kanggo mempercepat tujuanmu, ora oleh KKN, korupsi, kolusi, nepotisme kuwi apa meneh ya toh, ora oleh. Ngono. Kena iwake aja nganti butek banyune ngono, Gong. Kowe dirungokke pitutur luhur kuwi, Gong ya toh. Setiap orang pasti mempunyai tujuan, mempunyai cita-cita. Tapi bagaimana ketika kita mau, mencapainya, meraihnya, jalan yang seperti apa yang akan kita lalui, ngono. Yo tanpa harus menimbulkan kerusakan, tanpa harus menimbulkan kerusuhan, tanpa harus menimbulkan perselisihan, pertengkaran antara satu dengan yang lain, ngono Gong. Dirungokke, digatekke lan kuwi dilaksanake ana ing uripmu,